Assalamualaikum, rahayu, dulur-dulur. Monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 2 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Santren Bekonang, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Badhe sowan Kiai Abdul Malik. Niko dalan Solo Bekonang, mungkin mlebet mriki, mlebet gang. Niki dalane rame niki. Niko masjid Santren Bekonang. Lah ten kilene wonten makom Kiai Abdul Malik, Kiai santri ingkang mulang sejarah ingkang mulang ten Masjid Agung Santren Bekonang niki. Lah makomipun Simbah Kiai Abdul Malik nggih punika Kiai santri cikal bakal Santren Bekonang. Menika kang wonten cukupe, mbok bilih dulur-dulur dereng pirsa makomipun Simbah Kiai santri Mbah Abdul Malik Santren Bekonang, kula caosi pirsa. Niki makome mboten terawat niki. Mengke kula caosi pirsa makom-makom setunggal-tunggal. Kula caosi pirsa makomipun Simbah Kiai santri Mbah Kiai Abdul Malik Santren Bekonang. Kula ndek wau sampun suluk salam kalih pun resik-resik ndek wau tesih kotor ndek wau. Menika makomipun Simbah Kiai Abdul Malik. Niki tempat dupane boten wonten, kula suluk kula paringke pojokan mriku. Benjang-benjang kula caosi tempat dupa. Niki makom Mbah Kiai Abdul Malik sekalian. Ingkang mulang ten Masjid Santren Agung Bekonang. Masjid Agung Santren Bekonang. Mengke sejarah deskripsinya kula paringke sejarah literasinya kula paringke deskripsi. Kula caosi pirsa dalipun makom. Niki makomane makom napa tangguh nisane patah niki. Niki saking batu kapur kok niki. Simbah Kiai Abdul Malik, Mbah Kiai santri. Niki santrine Mbah Kiai Khotib Imam niki. Niki riyen Mbah Yayi Dugdeng nikian. Inggile perlu perawatan niki ya. Mengaten dulur-dulur, makomipun Simbah Kiai Abdul Malik, Mbah Kiai santri. Mengke kula caosi pirsa Masjid Agung Santren Bekonang niki. Masjid Santren niki. Mengke kula lanjutke tem mriko. Kula tutup riyen kula lanjutke ten ngajeng Masjid Agung. Niki kula lanjutke ten ngajeng Masjid
Agung Santren Bekonang. Nah niki Masjid Agung Santren Bekonang. Kalau lanjut ke niki. Niki Masjid Agung Sepuh niki. Pun tuwa niki. Niki riyen sing mulang Mbah Kiai Santri Mbah Abdul Malik ingkang sumare ten kilanipun masjid. Kula caosi pirsa ngajeng Masjid Agung Santren Bekonang. Nah menika makomipun Mbah Yai Abdul Malik ngajeng ngene iki. Dan ketutupan niki kan. Dan kilane pengimaman masjid makomipun Mbah Abdul Malik. Guru ngaji ten Masjid Agung Santren. Nggih cikal bakal kampung santren niki lak Mbah Abdul Malik, Mbah Santri. Kula lanjutke ten ngajeng. Niki nggih bangunan lawas niki ya. Nika dalan Solo Bekonang. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Minggu tanggal 12 April 2025. Nggih punika sowan dumateng Mbah Kiai Santri Mbah Abdul Malik ten Desa Santren Bekonang, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Bila konten Cikal Bakal Channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di-subscribe, di-like kali di-share. Mengaten informasi saking kula. Matur nuwun. Like, share, and subscribe.